Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Wa ani'buduni lan yen to nyembah sira kabeh ni ingsun. Wa ana sedene kelakuan ubudu nyembah sira kabeh ni ingsun wahidu tegese nglakoni ya tauhid sira kabeh. To mengesakno sira kabeh ni ingsun. Wa athi'u lan taat sira kabeh ni ingsun. Harusnya kita hanya ibadah ni Allah Subhanahu wa taala karena dia yang menciptakan kita, tempat kita kembali. Setan itu tidak siapa-siapa. Makhluk yang hina, yang lemah, kok kowe malah taat. Taat yo ning gone zat sing super, sing gawe kita, sing memberi rezeki kita dan zat yang kita kembali. Hadza utawi iki maknane taat ning Allah taala. Hadza ay al madkur min taatillah iku siratin iku dalan thariqun dalan mustaqimun kang. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad adalla minkum jibillan katsira. Nggih. Afalam takunu ta'qilun. Hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Islauhal yawma bima kuntum takfurun. Walaqad adalla lan teman-teman nyesatno sapa setan. Nyesatno kum minkum sanging sira kabeh. Walaqad adalla minkum. Minkum sangking sira kabeh utawa sangking sebagian sira kabeh. Jibilan, kirae kita jibilan ya. Walaqad adalla minkum jibilan ing pira-pira kelompok. Imam Suyuti milai harokat itu jublan napa? Jublan, jubulan terus napa? Jibilan. Saya mikir ngono malah pusing ya. Jadi Imam Suyuti dari awal itu rontok oportunis. Jadi dia milih qiraah sing dianggap dukung makna sing beliau pilih. Mane harokate tafsir sampean jublan ya. Gak sing tafsir Jalalain. Jublan sing jibilan itu harokat Indonesia you know. Apa ora ono harokate? Napa? Double, iya, double. Berarti ke sisa sab akhir wis maju. Nah aku sisa mulai cilik. Khalfan apa khalqan? Fa apa qaf? Khalfan apa khalqan? Ana sing fa. Kowe mau apa, Mus? Kowe mau apa? Fa apa qaf? Wah, nyoro minoritas. Fa iku fa. Normalnya bener fa normalnya, tapi mayoritasnya qaf. Normalnya bener fa. Mbakku sitok tapi wakku, kamu off tapi ora jelas. Begini tak terangkan, kalau dalam bahasa Arab itu khalfan itu generasi berikutnya. Fa khalafa min ba'dihim khalfu warithul kitaba ya'khuduna arada hadzal adna. Sebagian ayat fa khalafa min ba'dihim khalfun adaus salat. Jadi khalfun itu satu komunitas yang mengganti komunitas sebelumnya. Ini jenis apa? Khalfun. Kalau khalfun ya makhluk. Nah, kita tidak tahu Imam Suyuti milih khalfan apa milih. Yang jelas jibilan, jubulan, jublan maknanya komunitas besar, apa? Komunitas besar. Dia milih apa? Yang jelas pada isane aku. Mbok jak fa ya iso, mbok jak qaf ya iso. Napa? Fa apa qaf? Qaf apa fa? Qaf ya, qaf umum anut umum anut. Pemenang pemilu. Khalqan ing makhluk utai lafat jublan atau jubulan atau jibilan jamu jabilin kabut ini fikiratin bidomil ba jublan mes maca umume wong ya walaqad adalla minkum jibilan. Kelompok kasirone kang akeh setan niku wis kunane kuno iku tukang nyesatno sing disesatno gak tanggung-tanggung jumlahnya mayoritas utawa akeh. Akeh maknane ra sithik tapi ora kudu akeh banget. Pokoke akeh maknane mboten apa sithik, tapi ora kudu mayoritas. Afalam takuno ta ora ana sira kabeh tak kiluna iku angen-angen sira kabeh. Ada wa tau ing permusuhane setan wa idlalahu lan oleh nyesatno setan. Auma utawa kira angen-angen ing perkara hal kang manggon apa mabihim ing wong akeh minal adzabi sanging siksa. Fatu'minu namung iman sira kabeh. Jadi apa kamu ndak bisa memikir? Mikir nak setan musuhe kowe utawa kowe ra mikir nak ana setan iku untuk azab. Fatu'minu namung dadi sebab iman sira kabeh. Wa yuqalu lan den ucapno lagu maring jibilan kasira utawa lahu elil jibilli al kasir. Fil akhirat dan akhirat apa dawuh hadhihi jahannam. Hadhi utawi iki jahannam neraka jahannam alati kang kuntum kang ana sira kabeh tu aduna iku den ancamno sira kabeh biha bil jahannam. Isloha mlebu sira kabeh ing jahannam al yauma ing dalem saiki bima sebab perkara kuntum kang ana sira kabeh iku takfuru la iku dadi kafir sira kabeh. Mlebu neraka jahannam mergo kafir. Mesti kafir cara hukume pangeran. Nek dikafirno wong ora mesti kowe kafir, tenang wae napa. Kafir cara hukume pangeran. Nek dikafirno wong santai wae. Kok Nabi Musa itu dikafirno Fir'aun, eling-eling napa? Nabi Musa itu dikafirno Fir'aun. Wa fa'alta fa'latakallati fa'alta wa anta minal kafirin. Ini sing ngomong apa? Fir'aun ngomong ning Musa. Jadi ketika Musa latihan dadi nabi, napa? Latihan dadi nabi iku sing didakwahi sinten? Fir'aun. Jare Fir'aun bi alam nurabbika fina walidau wa labithta fina min umurika. Kowe kok ngaku nabi piye? Dhisik kowe tak urang aku, tak rumat aku. Wa fa'alta fa'latakallati fa'alta wa anta minal kafirin. Kok kelakuan ngono piye? Kowe iku kafir tenan. Dadi nek diarani kafir berarti kowe Nabi Musa. Sing ngafirno aku ora muni ngono. Dadi diarani kafir piye? Kok kowe diarani goblok mesti tenang ae. Luwih goblok sing diarani kowe goblok lho. Wis ngaji Jalalain pirang tahun? Piro kan? Kowe mbek Mustafa suwe ndi ngaji? Lali. Woi ngaji pertama Mustafa mbek Rogen berarti sekarang ora goblok ngaji Jalalain. Ono 10 tahun wis. Lebih. Mau salim wis. Apa ben gak sesek ya sing kawak-kawak diboyong kowe. Ganti sing anyar-anyar. Ya jadi kunane kuno iku wong tuduh menuduh. Dadi Firaun nuduh Musa ya kafir. Alam nurabbika fina walida wala fitafina min umurika sinin wa fa'alta fa'alatakallati fa'anta wa anta minal kafirin. Maka secara disiplin ulumul Quran itu begini. Rungokno tenan nek ben dadi wong alim. Ketika Quran membahasakan sesuatu itu pakai versi Allah apa pakai versi yang kita fahami? Pertanyaannya adalah ya versi yang kita fahami. Versi yang kita fahami adalah ya versi yang dikehendaki Allah. Tapi versi itu tidak berlaku bagi Allah. Misalnya begini. Orang-orang muttaqin itu siapa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Rungokno tenan awas ben aku yo. Nek keliru kafir. Ya aku ora muni kafir lho, kafir. Jadi luwih gak jelas. Rungokno ya. Orang muttaqin itu siapa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Orang yang iman dengan sesuatu yang tidak terlihat, termasuk surga dan neraka. Jadi orang iman itu syaratnya apa? Mengimani surga dan neraka. Yang surga dan neraka itu tidak dilihat manusia apa tidak dilihat Allah? Ayo jawab. Tidak dilihat manusia, tapi Allah mengistilahkan surga juga ghaib. Berarti ghaib itu Allah membahasakan dengan asumsi yang difahami manusia. Makanya itu jadi perdebatan mufassir. Lalu sampai mana setiap ayat maknanya seperti itu? Nah, kowe ora tau ngaji ulumul Quran terus dinafsiri Quran gak rusak ini. Malaikat hamalatul arsy sendiri itu diistilahkan Allah bukan yusyahidun tapi yu'minun. Alladzina yahmilunal arsya wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi. Padahal dia hamalatul arsy, yang di aras itu cara zahir ada Allah. Tapi berhubung Allah itu la yakhullu fi makanin, Allah tidak di tempat dan tidak butuh aras, tidak butuh siapa saja karena Allah itu qiyamuhu binafsihi. Malaikat yang bawa aras pun itu caranya iman ya kayak kita. Mereka iman karena tasdik, membenarkan. Ora kok terus roh nginceng pangeran ya ora. Makanya ayatnya bukan yusyahidun tapi apa? Yu'minun. Jadi imanku mbek malaikat ya padha, padha-padha yu'minun. Cuma kono ora tau demenan, ora tau korupsi, ora tau delok rawan, pokoknya soleh lah kemana. Bangunnya ora soleh, kono ora ono banyak. Tapi tetap Allah istilahnya ku yu'minun. Itu ngendikane para ulama karena Allah itu tetap gak tersentuh, la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Sehingga malaikat hamalatul arsy saja diistilahkan apa? Alladzina yahmilunal arsya. Wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minun. Ora wa yusyahidun tapi apa? Wa yu'minun. Karena gak mungkin malaikat pun melihat Allah itu tidak mungkin. Karena apa? Allah tetap qiyamuhu binafsi. Saiki wong ora iso ngaji nyongkone iku enak malaikat hamalatul arsy parak Pangeran terus sampai delok-delokan. Tidak seperti itu. Cuma Allah punya cara untuk memahamkan kita. Saya ulang lagi ya. Cuma Allah punya cara untuk memahamkan kita. Ini Imam Ghazali nak nyontokno itu sederhana. Sapimu lho hen sapi itu diakal ora cara kowe. Mboten. Jaran ora diakal. Nyatane ora iso sekolah, ora dokter, macam-macam. Tapi kita sebagai manusia karena lebih sempurna punya cara untuk memahamkan dia paham. Punya cara untuk menjadikan dia paham. Jadi misalnya jaran mbok pakai sedemikian rupa, mbok tarik kendali kanan dek ning kanan, nak ngiri yo ngiri. Pemenah bebek. Oh, itu ajari tertentu mbok kai kode pecut nganan, nang ngiri yo ngiri. Artinya apa? Kita ini punya cara untuk memahamkan makhluk yang tidak paham. Kalau kita saja bisa memahamkan makhluk yang seharusnya tidak paham, apalagi Allah, maka bisa memahamkan manusia terhadap kalamnya yang sebetulnya qadim. Paham ya? Allah punya cara. Ya sebuah piye carane ra terus pokoke ngono, nyatane ki paham. Terus iso salat, iso zakat, iso poso, iso munajat, iso nangis. Akhirnya jadi ahlul jannah. Padahal kalame Allah iku qadim tidak tersentuh. Padha pikirane manusa iku ora ngarah iso difahami sapi mbek bebek. Tapi yang kamu inginkan mereka paham, dia paham. Ya tentu dengan kapasitasnya masing-masing. Lah podo, manusia itu punya kapasitas terbatas, maka yang paham ya hanya yang kadar yang dikehendaki Allah. Allah jenenge wala yuhituna bisyai'im min ilmihi illa bima syaa. Apapun pinternya kita hanya memahami kadar yang diberikan Allah. Kita tidak mungkin ihatoh menguasai semua. Paham ya? Sama jaran sak pinter-pinternya hanya punya kadar yang kita ingin paham. Yaiku kena diatur. Tapi hal lainnya kita sudah tidak bisa. Tunggu warai matematika. Tapi ini pengertian, makanya ngaji be ulama, ngaji kok be mubalig ora sambung. Mubalig wis kon pidato wae, tapi aja kon ngaji. Gak karu-karuan kon ngaji. Wong agama kok menurut saya, agama menurut Allah dan Rasul, agama aja menurut saya. Nah, ini ku sapa kok agama kok menurut saya? Dia itu apa mewakili pendapat Allah dan lah sing muni Allah dan Rasul lah iso maca kitab. Terus roe kondi ora iso maca kitab kok muni menurut Allah dan kapan dia hafal Quran, kapan dia hafal hadis? Lah tak kowe nyoal ngono kowe ya jenis ngono, ribet kan. Sing nyoal aku wae. Kowe meneng ae mergo. Lah terus piye Gus? Ora piye-piye ikhlas wae ngaji, ikhlas selesai lah. Paham gak? Sing penting ikhlas. Damai. Paham gak? Sing penting apa? Pokoknya mau Gus Bak cerita nak ngene. Lah artine piye wis ngono pokoke ngono. Lah timbang ngeklaim paham yo bodoni. Muni ra paham gak ngregani guru, diterangno tenan-tenan kok ora paham. Tapi saya pastikan gitu, dalam ulumul Quran gitu ya. Kalau ada orang ngomong, itu binisbat pada mutakalim apa pada mukhotob. Tentu itu tidak konsisten, itu dalam semua kesusastraan dunia itu sama. Saya ulang lagi ya, ini ilmu penting dalam ulumul Quran. Kalau orang ngomong, itu nisbatul kalam, mafhum kalam itu ikut mutakalim atau ikut mukhotob. Misalnya gini, Ruhin wak melarat, wis karuan melarat. Ngomong ini neng aku kan sugih, paling gak dibanding dek nih. Gus arto kula kathah, aku mesti iso maknani akeh 200.000. Wong melarat iku muni akeh iku ya 200.000. Terus aku muni ngene, aku lagi ra duwe dhuwit kan. Aku muni ra duwe dhuwit kan iku cek 2 juta. Padha Rukin muni Gus bojoku ayu iso mbok bayangno. Ayu. Ayu cara Rukin. Jadi misalnya wong Indonesia iku ayu. Duwe mbek wong Uzbekistan sing elek, kelep ta ora kira-kira? Artis Indonesia aku gak seneng dolan Uzbekistan. Iku ambek penjaga kebab ya ayu. Lah yo iki omongan iku. Lho tak wari ilmu kok do guyu, tak wari omong. Kowe ora tau mikir ngono to? Pancen ora ahli tafsir, mesti ora tau mikir ya. Omongan iki rileks ae, padha ora paham. Santai. Omongan iku nisbate ning mutakalim apa ning mukhatab? Ayo Mus. Coba tak bayari nak bener. Mutakalim muhatab, hen. Mutakalim modem kok rukun dengaran. Ya ora mesti. Lah ya kadang mutakalim, kadang mukhatab. Nah, kalau ketika mukhatab maka dianggap بجهة التعليم. Memang Allah mengajarkan, tapi bukan Allah ingin itu ditiru. Misalnya begini. Ruang tenan, apa nak salah kafir lho. Kafir tenan nak salah. إياك نعبد dawuhe sapa? Jawab. Dawuhe Allah. Tapi dawuhe Allah sing diajarkan ke Nabi agar Nabi melafatkan kepada Allah. Bukan Allah melafatkan itu kepada Nabi. Kalau Allah melafatkan itu kepada Nabi berarti apa? Muhammad, aku nyembah kowe, kacau gak? Kira tahu mikir dulu. Maka semua mufasir sepakat إياك نعبد يقدر قبله قولوا. Jadi Allah itu kira-kira ngene. Mat, ngucap ngene. Kowe ngucap إياك نعبد. Berarti terus Kanjeng Nabi mengulang إياك نع. Maka إياك نعبد adalah kalamnya Allah yang diajarkan ke Nabi untuk dilafatkan Nabi. Jelas ya? Saya punya anak namanya Hasan. Terus saya ngajari gini, "Hasan, kamu bilang kira-kira gitu. Saya bapakmu. Eh, iya. Hasan, kamu bilang jenengan bapak kulo." Kan ketika saya mengatakan jenengan itu supaya Hasan ngomong ke saya jenengan bapak saya, bukan kok saya darani Hasan itu bapak saya, kan kacau. Jelas ya? Misalnya Mustafa jenggot ya tak omongi, "Mus, bilang jenengan guru kulo," tapi aku mau denger Mustafa. Misalnya. Ya, saya ulang lagi ya. Gelem, Mus, kita di muridku. Aku sing ra gelem, kan aku gelem, aku sing ra gelem. Ya gelem lah, kepeksa kepeksa. Gelem ra gelem wis ditulis. Nak Mustafa murid Gus wis ditulis ning Mahfud. Gelem ra gelem. Mus, kowe ngomong jenengan guru kula. Itu maknanya kan kalimat itu dari saya, tapi untuk dilafatkan Mustafa ke saya. Lah, إياك نعبد itu kalimat itu dari Allah diajarkan ke Nabi untuk supaya Nabi melafatkan itu. Makanya إياك نعبد, saya menyembah engkau Allah. Tapi asal mula kalimat itu dari siapa? Allah. Tapi sing nglafatno Kanjeng Nabi untuk angel toh ngaji. Lah, berarti itu kalam itu nisbatnya mukhatab apa mutakalim? Mukhatab. Jadi ra mesti. Jadi dalam ulumul Quran itu ada sekian kalam yang dinisbatkan ke mutakalim, ada yang dinisbatkan ke mukhatab. Mana ada orang alim, angel angel. Jadi wong alim angel. Atau kulak ini kayak murah. Kalau bolak-balik dia sampai balik-balik, matur nuwun Gus atas ilmunya. Matur nuwun tok ya saya ikhlasno pepen kono. Wong dhuwit cara kula wis ora ono gunane, ra jelas. Sing penting mlebu swarga lho. Barokah ikhlas, insyaallah في الجنة. Kula sering diprovokasi yang Gus, jenengan harusnya minta royalti. Cangkemmu ki ikhlas mbok latih goblok kamu. Wong ikhlas itu ganjaran di swarga, no? Bocah kok ngelatih kiai goblok kayak wong seneng duwe wis goblok. Pemenang seneng ra duwe, tambah goblok. Karo ra duwe kok seneng. Nak duwe ra apa-apa, tapi nak seneng ku goblok. Rusak ya. Ya tak baleni malih, itu paling sulit dalam ilmu Quran. Jadi apa? Kalam ini nisbatnya ke siapa? Makanya الذين يؤمنون بالغيب. Sekarang bagi Allah ada enggak sesuatu yang gaib? Enggak ada kan? لا يعزب عنه مثقال ذرة. Semuanya terlihat oleh Allah. Tapi Allah membahasakan surga dan neraka gaib. Eh, بالنسبة للمخاطب. Apa بالنسبة? Karena mukhatab enggak tahu surga neraka sehingga dibahasakan gaib. Tapi ada hal-hal yang dinisbatkan ke Allah. Ya kita tidak pernah tahu. Ya caranya piye, yo ngaji. Lah, saiki wong ora tau ngaji ngene terus pelang-pelang mulang tafsir terus piye karepe? Ya mau misalnya Ruhin muni, "Gus, kula duwe dhuwit." Tunggale kok ngene lho. Orang tercantik di Afrika itu kok bayang ayune wis piro? Kowe delok ora janggal. Ayune nang ndi? Tunggale artis Indonesia ayu, terus kayak jadi duwe wong mau Uzbek sing jogo kebab, ora usah sing artis sing nopo? Tuntas to ora kira-kira? Enggak kira-kira ya, tuntas to ora? Tuntas. Padahal ini berarti ngedune ini penjaga kebab melawan artis. Nah, tapi wong ora level kan tadi. Diarani ayu binisbat ning Indonesia. Ini penting untuk maka ketika Bani Israel dipuji Allah وأني فضلتكم على العالمين أي عالم زمانه, maknanya orang Israel orang terbaik di eranya dan saat baik. Bukan berarti mengalahkan kita sampai sekarang. Sekarang tentu yang baik adalah kita kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Karena semua kalam itu ditahmilkan sesuai eranya. Kenapa? Sesuai era. Paham ya, jelas ya. Dan itu susah. Karena tadi ada yang kaitannya mutakalim, mukhotob, dan muqtadul hal. Ya kira usah takok carane piye, carane ngalim. Carane ngalim sregep terus dipilih Pangeran. Ya kaya ngerayu Pangeran iku milih kowe dadi wong alim. Lha iku mayuridillah bi khairan yufaqihu fiddin. Orang yang Allah menghendaki dia baik pasti ditakdir alim. Tapi rasah mbok mafhum mukhalafah, kalau ora ditakdir baik, ya ora usah ngono. Masalah to, masalah to. Senengane kok nuduh wong liya, ora usah ngono, biasa wae napa. Mohon kula terus nang. Islauhal yauma bima kuntum takfurun. Ini yang ngendikan Allah, berarti kafir menurut Allah. Sing ngendikan Allah berarti kafir menurut Allah. Kalau orang itu kafir-kafir betul menurut hukum Allah, pasti dia masuk neraka. Tapi kalau kafir menurut subjektivitas masing-masing, maka tidak ada kepastian. Kayak misalnya kelompok tertentu mengkafirkan kelompok tertentu, ya itu tidak punya akibat apa-apa. Ya. Al yauma nakhtimu ala afwahihim. Al yauma ing dalem iki dina nakhtimu. Ngelak kita. Ngelak itu apa? Apa kan? Ngunci apa? Cara Jawa ngelak apa? Apa? Basa Jawa, basa Jawa. Piye kuno nak mana nih ngelak apa? Matri. Ya matri ingsun sak uni-uni ngono. Pokoke manane iku disegel terus ra iso dibuka. Lah nek segel saiki kan logo apa? Plastik. Oh, itu bener-bener segel sing apa? Gak iso dibuka. Dikunci napa dilak. Apa dilas. Wis pokoke bangsa ngono. Al yauma ing dalem iki dina nakhtimu apa ini? Mengelak ingsun, matri ingsun, nutup ingsun ala afwahim ing atase cangkem-cangkeme kufar. Ail kufari tegese pira-pira wong kafir. Liqaulihim krana pengucape kufar wallahi rabbina ma kunna musyrikin. Wallahi demi Allah rabbina duh Pangeran kita ma kunna ora ana kita musyrikina musyrik kafir. Jadi wong kafir bodoni ora ning donya tok, wis ketemu Pangeran, kowe musyrik, mboten eh, mboten musyrik. Wallahi rabbina ma kunna musyrikin. Dadi bodoni niku sampai ning akhirat, oh. Keren sampai Pangeran terus cangkeme dikunci. Sing ngomong fisike apa anggota tuh. Dadi cangkem bodoni iku ora ngarepe KPK tok, nganti tok Pangeran ngono isik napa? Ijek napa? Bodoni. Jadi hebat. Lesan itu prestasine hebat. Dadi nganti ngarepe Pangeran iku cek bodoni. Muni apa wallahi rabbina ma kunna musyrikin. Ya Allah, kita-kita yang cek wani sumpah wallahi ya Allah, demi Allah kita tidak musyrik. Wallah kita tidak musyrik. Enak. Pangeran duka terus apa? Al yauma nakhtimu ala afwahihim. Terus mulut-mulut kita dikunci wa tukallimu lan lan matur nak ing kita. Wa tukallimu lan ngomong itu matur nak ing kita apa aidihim tangan-tangan kufar wa tasyhadu lan nyekseni apa arjulum sikil-sikile kufar wa ghairuha lan liyane kabeh nyekseni bima kana apa wae kanu kang ana sapa ngake yaksibuna tau nglakoni sapa ngake. Kemudian ketika lisan terkunci, yang matur Allah itu tangan pernah dipakai maksiat bilang, kaki pernah dipakai maksiat bilang, dan semua anggota tubuh yang pernah dipakai maksiat juga bilang. Ini jenenge apa? Wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Fakullu udwin mongko te saben-saben anggota iku yantiku iku ngucap apa kullu udwin bima klan perkara. Sodaro kang lumaku apa kul apa ma minhu sanging kullu udwin. To sodaro kang terjadi apa ma minhu sanging kullu udwin. Jadi setiap anggota tubuh kita akan melaporkan apa yang pernah kita lakukan. Mulai alat kelamin yang pernah zina, mulai perut yang menampung makanan haram, mulai hati sing penggaweane druwengki gedeng wong Islam. Ati gedeng kiai, gedeng santri, gedeng wong Islam, wah iku kuwabeh sampeyan dihisab. Wis kuwabeh akan melaporkan apa yang pernah diperbuat. Kenapa fakullu udwin yantiku bima sodaro minhu. Walau nasya'u latomasna ala a'yunihim. Pinter tenan kene. Ini kebo jadi kena khatam. Ini surat Yasin dong. Berarti kurang-kurang juz. Itu. Itu nak normal kurang tahun. Urung mati toh kira-kira. Nek mati ya mati santai, ora usah ngenteni khataman wis anut takdir mah. Walau nasya'u lamun ngersakno kita. Latomasna yektine bakal menghapus kita ala ayunihim ing atase mripat-mripati kufar. Ela a'mainaha. Tegese maringa wuta kita. La a'mainaha yektine mutakno ingsun ha ing ayun. Tomsan kelawan ngapus. Mripate utawa kelawan ngusap, maksudnya ngapus-ngapus pemandangane. Jadi kemana Pangeran itu, aku mangkel mbek wong kafir zaman ning donya, umpama ke Arab itu sak picekno malih ning donya. Tapi Allah duwe adat semua itu diwales ning akhir, ning akhirat. Fastabaku mongko padha apa berdesakan sapa kufar ibtadaru. Tegese padha berdesakan sapa kufar as-sirata ing dalan, ay menuju dalan atau riko tegese dalan dahibina hale budalan kabeh ka'adatihim kaya dene adate kufar. Fa ana mongko hale kaya apa fakih fayub sirura hale kaya apa iso ningali sapa kufar hina idin nalikane hina id tomasna ala ayunihim ketika matanya sudah saya hapus. La yubsiruna tegese ora iso ningali sapa kufar. Walau nasa lamun ngersakno ingsun nama sahna yektine ngrubah ingsun hum ing kufar, tak rubah qiradatan hale dadi rupa kethek. Wa khonazira lan misale dadi celeng. Au hijaratan to dadi watu. Mergo wong tak gawe aku urip ning bumi ku ora gelem ngakoni aku. Iku mestine iku pantese dadi napa? Kethek utawa celeng utawa benda mati kaya watu. Normale ngono umpama aku kersa. Tapi saking rahmati Allah ya ora digawe ngono, cek dikai kesempatan tobat, dikai kesempatan berpikir secara benar. Asal urung malam yughorgir, asal urung napa mati. Ala makanatihim ing panggonan domisiline para kufar. Wa fi qiraatin makanatihim. Maksudnya sebagian nganggo redaksi jamak, sebagian redaksi mufrad. Utai lafat makanah ku jam'u makanatin, jame lafat makanah bi makna makanen tegese kan kemana tempat. Ai fi manazilihim tegese ing dalam panggonane kufar. Famastata'u mongko ora kuwasa sapa kufar mudian ing lumaku ing berjalan wala yarji'una lan ora iso bali sapa kufar. Elam yakdiru tegese ora kuwasa sapa kufar ala dzabin ing atase budalan wala maji'in lan ora ing atase teko. Dados ngeten nggih kula warai nggih, cara berpikir Quran itu begini ya. Quran itu termasuk mengandung ilmu mantek. Ilmu mantek itu ilmu logika. Logika itu nganggo natijah, ora nganggo alat. Kalau balen malih, logika itu nganggo natijah, kesimpulan, ora nganggo napa? Alat. Jadi misalnya gini. Akibat utama dari buta itu apa kan? Akibat utama dari buta itu. Misalnya nabrak pagar, napa? Karena dia buta maka kecemplung kali atau nabrak pagar atau kesandung. Karena apa? Buta. Kenapa kok buta? Nabrak pagar karena buta, tidak melihat. Lah saiki ana wong waras, mripate yo kena nggo delok, ana pagar ditabrak. Mesti orang bilang bangunnya picek tapi wong ana pagar kok ditabrak. Nah, sekarang logikanya gini, rungokno tenan nek ben dadi wong alim. Orang nggak melihat tembok kemudian ditabrak, itu namanya apa? Buta kan? Saya ulang lagi. Orang tidak melihat tembok kemudian ditabrak namanya apa? Buta. Kenapa kamu katakan buta? Tembok itu begitu jelas bagi yang tahu. Saya ulang lagi, tembok itu fisik yang jelas bagi yang kok ditabrak. Picek-picek ke, barang karuan ketok kok ditabrak. Nah, sekarang kebenaran Islam itu barang sing az-zahir. Sekarang Allah itu zat sing lam yalid walam yulad. Itu kan sangat jelas. Allah adalah zat sing zahir begitu jelas. Mosok ono makhluk ora ono khalik. Nah, ketika seseorang tidak tahu barang jelas jenenge apa? Buta. Sehingga Allah mengistilahkan wong kafir ya summum bukmun umyun. Karena tadi yang tidak melihat tembok dikatakan buta karena tidak melihat barang sing nyata. Tembok ini kan nyata wujud maksudnya. Sama Allah itu nyata apa enggak? Nyata. Lah sing ora melihat Allah juga buta karena sama-sama tidak melihat. Paham ya? Ya seterusnya begitu. Nah, sama. Sing darani sapi itu makhluk yang nggak bisa memahami. Sing darani kuda adalah makhluk yang nggak bisa memahami. Ketika manusia tidak memahami Allah, ulaika kal an'ami balhum adall. Karena ciri khas hewan tidak memahami. Kalau manusia tidak memahami Tuhannya, berarti sama dengan hewan. Ya gitu. Lah itu jenenge apa? Natijah. Jadi Quran itu tidak ngitung alat tapi ngitung apa natijah. Karena sama-sama tersimpulkan tidak memahami. Napa? Tidak memahami. Jelas ya? Ya sudah begitu, itu jenis walau nasa'u walau nasa'u. Itu caranya ngitung ulumul Quran ini. Nah, nanti pada level fikih kegoblokan itu ngukurnya al-aham fal aham. Al-aham fal aham misalnya ini kan ya. Rugen itu seneng ngopi mbek rokok. Saking asiknya ngopi dengan rokok, anaknya lagi andan-andan. Apa nak cara bahasa Indonesia baru latihan apa? Berdiri. Terus dia saking asik rokokan, anaknya lagi berdiri di baro enak-enakan nyedot rokok terus guling ganti bedul. Wong tambah elek maksudnya itu. Terus orang ngomong Rugen itu goblok apa pinter? Ndak jawab. Gak ora usah sopan ngomong. Orang kan ngomong goblok. Yaitu demi rokok yang makruh saja membiarkan anak jatuh. Sama. Agama juga gitu, demi nafsu yang sesaat sampai kamu membuang atau menerlantarkan kebenaran. Maka yang dikatakan orang duwe akal itu apa? Meninggalkan الأهم فالأهم. Jadi misalnya harusnya kan fokus kontrol anak sing baru andan, tapi dijak enak-enakan rokok akhirnya jatuh. Sama harusnya kita itu fokus ففروا إلى الله, tapi enak-enakan ning dunya, ngerti-ngerti mati. Lah pas mati وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Nek mati rokok ngerti-ngerti anak guling. Huh, kok tiba? Justru tak tunggoni mbahmu nyedat-nyedot rokok. Lah padha bareng kowe mati. Gusti, kula temu pundi? Ning akhirat. Saiki mlebu neraka. Lho, Gusti, kula direncana tobat kok ujug-ujug kok wonten neraka. Wis kliwat apa? Wis kliwat, wis kadung tiba. Makanya ulumul Quran itu sebetulnya gampang karena Allah itu memahamkan kita itu dengan perangkat yang kita miliki, yaitu الحواس الخمس, apa, indra apa, lima. Karena Allah dengan cara itu memahamkan kita kayak tadi, semua semua maknawi itu ada padanan jusmani. Saya ulang lagi ya, semua maknawi itu ada padanan jusmani. Nah, itu keahliannya Imam Ghazali dalam Ihya itu seperti itu. Sehingga Imam Ghazali itu barang yang susah menurut analisis ulama itu bagi dia gampang saja. Misalnya gini, sama tak beda jawab ben pinter. Kalau ada orang cerita tentang aib kamu, bahwa kamu itu tukang drengki, tukang hasut, provokator, kamu tersinggung nggak? Ada orang menyebutkan aib pada diri kamu. Normalnya orang kan tersinggung. Kata Imam Ghazali, Anda bisa gak tersinggung dengan cara berpikir begini. لو أخبرك رجل بأن تحت جبتك حية أو عقربا sing تلدغك. Terus أتشكره أم لا. Kalau ada orang memberi kabar kamu bahwa di bawah jubah kamu atau di bawah baju kamu ada ular yang berbisa atau kalajengking yang menggigit yang berbisa. Ada orang ngasih kabar itu, kamu terima kasih apa marah? Terima kasih karena dingertikan sesuatu yang bahaya pada diri kamu. Nah, harusnya ketika ada orang cerita bahwa kamu itu tukang hasut, tukang mengkafirkan orang, tukang provokator, itu kan penyakit yang membahayakan kamu di akhirat. Harusnya dikasih tahu itu senang. Karena hal yang sama kalau fisik, yaitu kala jengking dan ular, kamu senang kalau dikasih tahu. Kenapa kamu ketika dikasih sesuatu yang bahaya bagi akhirat kamu malah tersinggung? Nah, itu Imam Ghazali cara ngobati. Paham sih kalau maksud? Jadi kalau ingin maknani jusmani dengan maknawi itu bisa dilihat. Jelas ya? Andai kan orang berpikir gitu kan, alhamdulillah ono sing ngandani nek aku hasud, aku drengki, sehingga bisa membenahi diri. Itu sebagaimana ada yang ngandani kita bahwa kita di bawah kita ada kala jengking. Paham ya? Jadi itu. Lah, itu kelebihannya Imam Ghazali karena Allah itu bikin semua alam maknawi itu suruh bayangkan yang jus. Nah, misalnya Allah bayangno widadari ning swarga itu dibayangno pesek, elek, keriting apa ayu kan? Ayu. Terus kepinginnya wong lanang sitok ta akeh? Akeh lah ya. Karena ya dengan cara itu rukun iso paham itu loh. Dong ya? Dong. Dong ya, dong. Paham sofa langsung melek, bagas widadari langsung melek. Jadi ya sudah seperti itu cara, makanya Nabi itu saking pinternya kalau ngandani wong kafir Mekah itu, wong kafir Mekah ora goblok-goblok, jenenge jahiliyah. Itu digawe logika sing jusmani. Masyhur kan, saya berkali-kali cerita dan ini akan saya ceritakan terus sampai mati. Ketika orang kafir itu kan nyembah banyak Tuhan, alasannya banyak urusan harus banyak Tuhan. Kemudian Rasulullah ngajak satu Tuhan. Itu pertama orang kafir ya protes, أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. Masa Tuhan satu, urusan banyak kok Tuhan satu tidak cukup. Tuhan harus banyak dong, kan urusan banyak. Tuhan BPKB, Tuhan kredit macet, Tuhan macam-macam lah. Untuk ngurusi macam-macam itu. Kalau Tuhan satu kan tidak cukup. Kasus kita kan banyak. Nah, aku banyak sekali malah, berarti mau banyak banyak sekali. Bojo ngamuk, Kreditor ngamuk, tempat kerja PHK, konco ora percaya. Wes ruwet ruwet ruwet. Mbok lahire mbok surup mbok nasib nganti ngono. Kudu diruwat ya cara wong Jogja napa? Cemplungno segara kidul. Tapi dientas nah, nanti keterusan mati kriminal lah. Nah, terus Nabi itu bikin analogi. Analoginya begini, ketika orang kafir Mekah berkeyakinan gitu, Nabi pidato terbuka. Kalian suka enggak punya majikan banyak, yang perintahnya beda-beda, seleranya beda-beda, lalu semuanya ingin kamu layani? Saya ulang lagi, kalian suka enggak punya majikan banyak yang perintahnya beda-beda, seleranya beda-beda? Wah, ya enggak mau, majikan satu saja. Kalau majikan banyak perintahnya beda-beda, kita pusing. Akhirnya Tuhan kamu adalah majikan kamu. Dia yang bikin bumi, bikin langit, bikin semua. Kalau Tuhan banyak, perintahnya beda-beda, kamu capek. Ya sudah mat, Tuhannya satu aja, biar gak ribet deh. Akhirnya mereka ngakui sebaiknya Tuhan itu satu. Kalau Tuhan banyak berarti sama dengan punya majikan banyak dan itu ribet. Disebut ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله. Allah bikin satu perumpamaan, satu orang yang punya majikan banyak dengan satu orang sing سلما لرجل, hanya punya satu majikan. Apa kamu milih mana? Kata orang-orang kafir, milih yang punya satu majikan. Terus Nabi ngendikan فالله سيدكم ورازقكم وخالقكم. Allah itu tuan kamu, majikan kamu, pencipta kamu. Maka satu saja supaya kamu ngitmai enak. Itu namanya apa? Sesuatu yang maknawi dianalogikan dengan suatu keseharian dan itu memudahkan apa? Paham. Paham ya? Terus makanya pertanyaan saya tadi, setiap lafaz Quran itu kita harus mikir dulu, ini mutakalim apa mukhotob, apa muqtadhal hal. Ya nanti kelihatan sendiri. Ya rasah takok, carane piye? Ya ger alim iso dhewe. Karena alim ya kulaan mau gampang kan. Terus nanya. ومن نعمره ننكسه في الخلق. ومن utai sapa wonge iku نعمر, iku maringi umur lebih ingsun. Ngeke umur sing di atas rata-rata. ه ing من بإطالة أجله sebab memperpanjang ajale من. Mesti ننكسه mongko bakal balekno ingsun ing من. في قراءة بالتشديد. Qiraah kita tasydid ya ننكسه. Nggih. Nak diwaca tasydid berarti من التنكيس saking masdar تنكيس. Nggih karuan no. نكس ينكس تنكيسا. Tapi nak qiraahe ننكسه ya أنكس ينكس إنكاسا. Malah bingung kabeh. Apal lagi suwe rapati apal. Yasin bareng-bareng di sana. Sama lah terakhir berkulit. Tugale tahlilan. Nak لا إله إلا الله sing nirakno akeh barang. Oh صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك menang kabeh. Barang wis ada ذافر ذاكر banter kabeh. Kuwi apa ki Mas? اللهم صل أفضل. Nah, jajal lho. Eh, napa? على أسعد مخلوقاتك terus. Pertama apa urutannya urutan apa? Oh, pertama apa? Oh, meneng padahal wis kiai lho. Wah, sak rohku tahlilan sing banter. Oh, filun apa? Sing nguri ngomong nguri-nguri. Repot. Muga-muga disepuro Pangeran. Enak sing ngaramno. Lah kenapa ora apal? Menurut saya haram. Eh, politik wis ora ono sing bener. Ya sing bener ya akeh, tapi akeh sing ora bener. Saya itu pernah digugat orang. Wong Kemenag. Jadi singkat cerita, dulu itu ada ormas tertentu yang kuoso. Sing diaptesi wong NU. Gimana niat duhur? Ditulis أصلي فرض الظهر أربع ركعات مستقبل. Salah, niat ada di hati. Suatu saat ormas yang tukang kuoso itu kalah. Pemenangnya sing ormas أصلي فرض الظهر. Bareng tes. Apa niat sholat duhur? Niat ada di hati. Salah, yang benar أصلي فرض. Takut aku, Pak, sebetulnya secara fikih itu gimana? Saya itu pernah jawab gini, pernah benar, sekarang kok salah. Cara fikih itu piye, Jar? Bar saya ini. Aku mendingan aku iku wong alim, aja kait-kait ormas lho. Niat iku ana ning ati, tapi nek dilafadzno ya ngene iku. Ya kan pancen ngono, masih cara Taqrib ya. Niat itu di hati, tapi wa yusannu talaffudz binniyat musa'adatan lil qalbi. Niat itu ning ati, tapi disunatno dilafadzno untuk membantu hati. Mulane kabeh nabilah yang ada ya labbaik Allahumma. Lah, sebetulnya itu di hatinya Nabi niat ihram, tapi supaya lisan membantu hati, maka dilafadzkan. Jadi liyusa'idal lisanu al qalba, supaya lisan ini bantu hati. Tapi syarat sahnya tetap di hati. Tapi lisan membantu. Makanya semua ulama punya riwayat talbiyahnya Nabi. Padahal talbiyah itu ya niat ihram itu talbiyah. Tapi sebetulnya yang dilafadzkan itu bukan ihram, yang di ihramnya ya niat di hati. Itu yang dijawab tadi. Niat ada di mana? Ya karek penguasane sapa? Mana sebenarnya Indonesia ngono, hukumnya ziarah kubur sunat. Suatu saat penguasanya ganti, bid'ah. Repot nak fikih kena penguasa ya serepot. Sembah. Nah, sebenarnya takokno Pangeran. Nah, cara Sidina Ali nang debat sok cocokan ning ngarepe Pangeran. Kuwi ambek aku bener iki. Cara aku lah yang ngono, nak wani khilaf iku bayangno ketemu Pangeran. Nah, jare Sidina Ali, ana awwalu man yajthu baina yaday rahmanil khusumah. Aku pertama ketemu Pangeran iki tak takono bener kula napa bener musuh kula. Ngono hati-hati di tukaran untuk Sidina Ali, dene nantangi ngono. Jadi kalau aku pertama ketemu Pangeran tak takono, "Gusti, bener kula napa Mustafa?" Jadi gak tertarik Sidina Ali swarga sik ora tertarik. Aku ini bener dia mbek musuhku iki. Jadi konfirmasi sik. Kosobenu hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Semua manusia nanti berdebat. Pertama ketemu Pangeran itu orang nuntut haknya. Jadi sing dimiskinkan karena dibodohi wong. Pertama ketemu Pangeran ini, "Gusti, niku sing nate bangkrutno kula. Itu gimana, Gusti?" Tekakno sing bangkrutno kowe. Terus nanti keapian dikekno kowe, keelekan dikekno dene. Mulane aja geman dolim, nyoro dolim nyoro. Mulane nek didolimi wong kula seneng, muga-muga ngringakno hisabku. Padahal kula wis ganjaran kula wis kathah ditambahi ini. Lah, sing repot nak sing dolimi kula ora ndek keapian. Waduh. Dijupuk apane wis klothokan. Mulane kula niku kepen didolimi wong soleh, ben ana keapiane sing balik ning aku. Didolimi wong sing wis ra duwe keapian bar. Terus mbok jupuk iku apane apa? Ya lu peluangnya ya mau elekmu dikekno ndekne apa? Tapi karepku kan yo ora ngono, maksudnya ana surplus ngono ndekne lah ndek kabeh. Repot. Ya eling-eling ya. Jadi nanti pertama wong ketemu Pangeran niku perdebatan mereka niku fiddam, satu masalah darah itu nomor satu. Masyhur itu. Jadi nanti pertama ketemu Pangeran, qatil itu di enteng-enteng maktul. Jadi orang yang terbunuh secara dolim nopo gandeng sama qatil. Hadza alladzi qatalani, ini Gusti sing mateni kula secara zulman. Nah, kaya kowe misalnya mus, kowe bangkrut masih buat bodoni wong. Asli, nah asli ya ora iso nuntut asli. Tapi nak dibangkrut wong, ya Allah hadzal ladzi afqarani, ini yang bikin saya fakir. Jebule sepekira bojomu. Kene bojo engkek ngetekno donya terus piye lem nuntut iki. Mosok hadhihi ya Allah allati afqaratni mosok. Wah ya repot. Mulane nak sing pemenang nak sing mikirno anakmu, anakmu weling terus tuku sepeda motor, dolaran mobil bangkrut terus piye? Ora usah ngono, sepuro wae. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna ayyaghfira Allahu lakum. Cara kula wis ngoten wis. Didolimi wong padha Islam wis disepuro mawon ribet. Napa? Ribet wis ribet. Kula lah rencanane ngono wis ribet wis disepuro wae, tapi ning akhirat ae. Kok cocokan ning ngarepe Pangeran wis. Masyhur itu kan Ahmad bin Hambal itu kan pernah didolimi sebanyak itu. Itu beliau pas badhe kapundhut, isyhadu anna man dzolamani fi afwin illa man ahdasa fil islami bid'ah. Saksikan semua yang mendolimi saya saat peristiwa pembuian itu, pembuian dibui itu semuanya saya halalkan kecuali orang yang mengadakan bid'ah dalam Islam. Tapi maknanya bid'ah ya biasa untuk debat meneh. Tapi terus ketika ditanya, "Kenapa engkau bilang begitu?" Padahal Ahmad bin Hanbal nggih, kaki kanan mbek kiri ditarik unta ke arah berlawanan. Terus dipenjara kayak apa susahnya Ahmad bin Hanbal. Tapi dia bilang begini. Terus ketika ditanya, limadza tuhilluhum, kenapa engkau menghalalkan semua kesalahan mereka? Balaghoni Kata Ahmad bin Hanbal, saya dapat riwayat dari Rasulullah, balaghoni itu sampai ke saya satu riwayat, nanti ketika di mahsyar Allah bikin pengumuman, liyaqum al-afun, orang yang pemaaf, liyaqum supaya berdiri siapa yang tukang memaafkan umatku. Fala yaqumu illa man afa. Terus kemudian yang berani berdiri adalah orang yang punya prestasi memaafkan saudaranya muslim. Terus Allah membacakan wal ya'fu wal yasfahu. Ayo saling memaafkan, saling musafahah, ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum. Apa kalian tidak ingin diampuni Allah? Terus dari Imam Hanbal, saya ingin termasuk orang yang berdiri ketika Allah bikin pengumuman, umatku yang pemaaf silahkan berdiri. Nah itu tidak banyak yang, karena banyaknya orang kan dendam. Apalagi kubu-kubunan itu kan kebanyakan dendam. Nah itu nggak masuk itu, pasti nggak masuk itu, yang masing-masing pasti nggak masuk. Tak jamin nggak masuk. Yang masuk hanya yang melakukan wal ya'fu. Nah terus setelah itu terus Allah ngendikan ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum, dan kamu saling memaafkan maka Allah akan memaafkan. Nanti nek ana ngenyek kowe ben kriting ngendhek gendut wis pura wae napa? Sepuro. Tapi nek muni sing ora payu rabi harus kamu lawan, iku pelecehan. Iku wis ora pengecehan, ora pengenyekan tapi apa? Pelecehan. Ya jadi tapi aku rencana kula nggih ngoten. Kula ketemu Pangeran pertama, sing tak gugat iku wong ora alim tafsir mulang tafsir. Ora kok perkara apa, ora kok perkara mangkel iku ora perkara apa. Itu kalamu ora oleh dienggo main-main sembrono. Tapi nak terima mulang primbon ta pesolatan ta pokoknya sing pokok. Karena kalau Quran tuh boyong regani. Untuk gelar doktor dan profesor ilmu dunia wae butuh sekolah, diuji profesor, ono apa munakosah ada. Ya sok memahami kalam, untuk memahami kalam manusia saja orang serepot itu apa? Ini untuk memahami kalam Allah udah sembarangan. Tak protes ya. Muga-muga Pangeran ya ora nyepuro, tapi kok suwe-suwe nyepuro ora apa-apa. Tapi sing penting ku wis kasil protes apa. Sing tak kon jotos ora malaikat rugen iki jotos. Sembrono. Kowe sing ngaji 10 tahun ora buka pengajian tafsir ora tau ngaji kok. Dadi sing tak kon ya ini. Kowe sing ngaji luwih 10 tahun luwih. 14 tahun. Kowe sing ngaji 14 tahun ora buka apa? Pengajian kok kono ora tau ngaji. Tapi kalau hanya ngutip ayat sing mujma' alaih maknanya boleh. Tapi kalau pengajian umum secara tafsir itu dibutuhkan kriteria. Dulu itu lama itu bukan omongan saya, itu dawuhe Nabi man fassaral Qur'ana bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Orang mentafsirkan Quran dengan pendapatnya maka silahkan masuk neraka. Lalu kalau orang itu tidak belajar Quran hadis, nggak belajar riwayat, mau pakai alat apa kalau nggak pendapatnya sendiri? Iya betul. Sampai orang kalau loh ya kita pakai riwayat karena kita hafal. Coba kalau orang nggak punya apa-apa pakai apa coba? Masih menurut saya kan. Lah menurut saya bahasa Arabnya bi itu, paham ya? Kok angel temen rang kowe. Tapi kita tidak benci orang itu ndak, saya tetap hormat, mungkin niatnya baik, kepengen ngembang Islam nggak apa-apa niatnya. Tapi bu ya, oh tahu diri. Hanya ya sudah kalau nggak ahlinya ya ngutip yang terkait saja. Misalnya sholat ya tentang sholat. Itu saja ngutip yang sudah dikutip ulama, misalnya Fathul Wahab atau Fathul Mu'in. Tapi ikut saja, jangan apa? Jangan menafsiri. Menafsiri menurut saya. Agama itu bebas. Karena Allah ngendikan la ikroha fiddin, nggak ada paksaan dalam agama. Karena agama bebas. Ya goblok le dul dul. Wong terusane ayat ngene, la ikroha fiddin qad tabayyana rusdu minal, agama itu tidak ada paksaan. Mergo barang bener mbek salah itu jelas. Jadi gak perlu kamu maksa orang satu tambah satu dua, angger wong waras muni dua. Jadi maknane la ikroha itu karena barang itu wis karuan. Misalnya baju saya ini apa? Putih kan? Perlu nggak saya maksa orang lain supaya mengatakan putih? Gak perlu karena orang waras pasti bilang. Jadi maksudnya la ikroha itu karena begitu jelasnya kebenaran sehingga tidak butuh pemaksaan. Orang kok malah bebas itu ora bocah kok goblok. Paham ya? Wong terusane ayat itu qad tabayyana rusdu. Jadi untuk mengatakan peci saya ini hitam itu butuh maksa apa butuh waras? Paham ya? Untuk mengatakan baju saya ini putih butuh maksa apa butuh waras? Maka saya tidak perlu maksa orang untuk mengatakan baju saya ini putih. Mergo qad tabayyana rusdu minal ghayy. Orang kok gak ada pemaksaan terus orang bebas beragama. Lah gunane apa ana rusul nek wong cek bebas? Terus kon mulang apa? Jadi rasul kok mikraj medun bebas. Ayo ora usah rasul tak ngono rugen ra iso. Dilakoki entuk apa kan kok lagi to? Bebas. Carane kawin piye? Bebas. Carane kaji piye? Bebas. Oh, cak ora karu-karuan. Bingung ngadepi kowe bareng wis repot. Lah yo nak ngaji sing gak tau wong mufasir kok apale la ikrah fiddin terus wakaf. Bare. Boyo diterusno, tunggu isin wis ngapal-apal Quran ya. Terusane apal ngene ya la ikraha fiddin. Qad tabayyana rusdu minal ghayy. Qad tabayyana banget jelas ya. Qad iku banget sesungguhnya cara bahasa Indonesia ini. Sak temene. Sungguh sangat jelas mana yang benar, mana yang salah. Berhubung begitu tidak perlu pemak. Jadi kira perlu maksud agama, lho darani geli panas, nah ora tak bacok. Lah rasa mbok peksa darani panas le, Pak, pakai aneh-aneh, mosok geni tak arani anyep. Bocah kok aneh-aneh. Yo ngapal Quran sih nak dadi mufasir. Nek ora mufasir yo mulang primbon mau utawa mulang sholatan. Utawa ringkasan mau. Waman te sapa wong iku nu'ammirhu iku apa mau mana niku maringi umur panjang ingsun ing man bi lati ajali kelawan napa mau kelemanan nambahi utawa memperpanjang ajal man. Wong sing tak takdir umure panjang nganti ngliwati batas normal iku akeh-akeh ya nunakis fil khalqi. Mongko malik ingsun ing man fil khalqi ing dalam bentuk awal kejadian utawa ing dalam sistem pertahanan tubuhe. Khalqihi tegese sistem penciptaane dekne. Jale fayakunu mongko ana sapa wong badha kuwati sause kuwate wong wasababi lan nome wong ana iku dhaifan iku apes wa haruman lan pikun utawa lalinane. Ya umume ngono kan, umume kan misale wong cilik nek wis tuwa balik kaya cah cilik. Gek cilik ku kono apa-apa ya lalinan, ndek dolanan lali kok njaba, bar dolanan asik bar barange ditinggal. Kon wis tuwek kok ya ngono. Ya lalinan kaya cah cilik. Yes. Tapi iso dilawan. Itu umumnya gitu. Tapi ada resep beberapa dari Rasulullah itu tidak akan terjadi bagi para nabi, para ulama, para orang yang berbuat baik. Makanya saya tadi umumnya. Jadi Allah itu bukan kok semua orang kan ngalami itu, ndak apa? Karena Allah tidak mengancam semua orang apa? Bisa saja orang yang nu'amirhu itu potensinya nunakisu fil khalq, tidak semuanya. Itu masyhur dalam ulumul Quran. Jadi kalau Allah ngendikan itu tetap Allah punya hak yaf'alu ma yasha dan punya hak yahkumu ma yurid. Jadi artinya ya yahkumu ma yasha dan bisa yahkumu ma yurid. Pokoknya sama-sama bisa. Sehingga ada kaidah kalau ilmu sosial itu seringnya itu lil ghalabah, umumnya seperti itu. Kalau orang sangat tua banget itu biasanya seperti ini. Tapi misalnya banyak sahabat kayak Anas itu umurnya kila jawazal mi'ah, tapi ya tetap punya ingatan luar biasa. Guru saya Mbah Maimun itu sampai 91 ingatannya pancet, penglihatannya ya pancet ya bagus semua ingatannya. Jadi ya banyak juga. Makanya yang seperti ini itu lil ghalabah, umumnya apa? Umumnya. Karena makanya Nabi pernah ngendikan siapa yang baca Quran gini-gini. Kula waca nggih supaya jelas bahwa yang saya katakan itu benar. Wa hadza fi ghairil anbiya wa amma mahum fala ya wa amma hum fala ya'tarihim ad-du'fu fil aqli wal badan wa in tala umruhum jiddan. Kita tahu misalnya Nabi Nuh umurnya 950 tahun lebih ini. Tapi terus diantara solusinya apa? Isti'adzah minar raddi li ardalil umur. Ta'lim li ummati. Wa yulhaqu bil anbiya al ulama al amilun. Yang mirip seperti Nabi banyak ulama yang al-amilun sing lakoni ilmu. Fala yaramun, mereka tidak akan bikun, wala yatafun, tidak akan lemah bitulil umri. Bahkan bal yakuna ala ahsani ma kanu alaih, bahkan tambah sepuh tambah apa? Kuat. Kan banyak ulama tambah sepuh ingatannya tambah kuat, karyanya tambah bagus. Paham ya, jelas ya. Terus itu wala apa? Umumnya apa? Umumnya. Wong Mbah Mun tuh ngarang kitab, saya saksinya itu. Jok sepuh itu sering kalau ketemu saya ngarang kitab itu langsung ngemplak, langsung beliau ngendikan, ditulis sambil ngendikan. Itu semuanya ilmiah. Padahal ya sudah sebelum wafat itu beberapa kali saya ditimbali, ini masih ngarang imla. Imla itu beliau ngendikan, terus saya yang nulis, beliau juga nulis. Nanti dicocokkan. Aku ijek enom wis pikun. Tapi enak, ora pikun Gus, ora iso malah penak meneh. Sembrono. Ngono iku aku cek khusnudon paling tawadu. Asline iso tapi muni ora iso. Saking apikane kula. Ngono iku ya tak anggap apa? Tak kok kang-kang sing ngaji ning kene tak anggap tawadu. Asline iso cuma ibu-ibu ngaji. Asline mulang ya iso. Cuma ora bener maksudnya. Iso mulange tapi iso kan bener ya pah-pah tok. Ngrameni tok ya. Ya saya ulang lagi, ini jelas tapi wayul haku bil anbiya al ulama al amilun, ini dalam tafsir Sawi. Tafsir Sawi itu sarahnya tafsir Jalalain apa? Sarahnya tafsir Jalalain. Cara kula nggih setuju, kula bapak kula nggih ngoten, bapak kula nggih termasuk sepuh. Badhe kapundhut nggih, mbah kula nganti sepuh. Mbah kula badhe kapundhut ijek sering maca Quran, bapak kula nggih khataman nggih ijek eling. Terakhir ngendikan wis ora usah sangisi aku husnul khotimah, terus baca doa Quran terus kapundhut. Ya rileks. Lah Mbah Mun mau kapundhut sebelum ke Mekah ya berdoa, saya doakan mati di Haram hari Selasa, itu kayak milih dino. Nah, milih di baro pangeran wis. Gak penting cara pangeran wis. Tapi aja niru wali, malah ngelama, biasa wae wis. Orang-orang gitu itu ya betul, bapak saya wafat tuh Rejeb, Jumadil Akhir itu ke Jogja minta saya boyong, padahal bapak sehat. Bapak sendiri yang kesini. Saya kan masih merantau di Jogja. Dipamitkan saya supaya boyong. Saya ya nggak ngira, karena beliau wafat. Makanya wasiat beliau itu kaulan wahidan ke saya, karena saya disuruh boyong. Cung, boyong cung nggendani bapak. Tak pikir ya nggak sekarang gitu, tapi terus wafat. Nah matimu kan gak ono janjian. Mati bojomu lho ora roh. Mati ra tertib iki. Wis ngono catetane utang ya. Ya Allah, tapi tenang ya. Rahmat Allah tetap cukup untuk menyelamatkan Anda. Dadi eling-eling. Wa rahmati wasiat. Pokoke stoke rahmati Allah tetap cukup. Tenang ya Kang, santai wis tetep cukup. Gak beling-belinge wong gede rahmate pengen. Kan soalnya dongane digebut ya Allah. Ya, aku sering marah itu Allahumma maghfiratuka awsa'u min wa rahmatuka arja indana min amalina. Ya Allah, rahmatmu lebih luas ketimbang amalku dan wa maghfirah engkau lebih saya harapkan dibanding amalku. Jadi gampangane pun Gusti kula pas-pasan lah, tapi rahmate jenengan mboten ngarah pas-pasan. Isi kuwi gebut ya. Nak mandi yo, akeh mandine insyaallah akeh mandine. Karo dene pengiran nyiksa kowe alasane opo? Ning donya wis ruwet ngene iku. Wis gak mentolo. Pengiran Rahman Rahim. Wong hadis-hadis qudsi kok aku nak roh kawulaku rambute wis putih aku nyiksa isin wong wis ku. Nak roh kawulaku fakir aku nyiksa isin wong ning donya wis lara. Terus pokoke ah pengiran wapian tenan. Sing ngajar ya kowe, akhirnya pengiran. Akhirnya pengiran wis jos kowe. Pokoke warahmati wasiat kullase. Fil khalqi ay khalqihi fayakun mongko ana sapa wong badha kuwati sause kuwate wong wasababi lan nome wong ana iku dhaifan dadi apes waruman lan dadi pikun. Ya tadi saya ulang lagi ya, iku umume ya, banyak orang yang tidak ngalami seperti itu. Afala yaqiluna ana ta ora gelem angen-angen sapa wong akeh anal qadira. Satune zat sing kuwasa ala dalika ing atase mengkon-mengkono kabeh al maklum kang den pinawuri ing dalem sandinge kabeh qadirun mesti zat sing kuwasa alal ba'si ing atase nangekno sangka kubur. Bayu minu namung iman sapa wong akeh fikiratin bitta. Wa bitta manane afala ta kilu. Nah kira kita napa? Ya ya. Aman nu amru fi afala ya kilun ya. Wa fikiratin bitta. Ta manane apa afala ta kilun. Mun nang bitta sing mbok tak iku fae ora maksude ngono sembrono iki. Wa ma alam nalan orang ulang ingsun hu ing Muhammad utawa hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora tak ulang asyira ing syair. Nabi ora tau latihan syair. Utawi dawuh iki radun niku nolak liqali maring pengucape wong kafir innama atabi minal Qur'an sirun. Innama satan perkara ata kang nekakno sapa Muhammad bi ing minal Qur'an sing Qur'an iku sirun sir. Dadi Kanjeng Nabi itu kan ngendikan Qur'an. Lah Qur'an itu bernot juga enak. Lah iku mbek wong Mekah dituduh napa sih? Syair itu sama sekali gak syair. Wa ma allamnahus syi'ra. Wa ma yang bagilan ora layak apa si syair ayat suwilahu. Tegese ora dadi gampang apa syair lahu maring Nabi. Utawa ma yang bagilan ora layak sapa Nabi lahu kedue syair sami. Mesti domir ngoten niku mboten mengikat, mbok manani wa ma yanbaghi lan ora pantes sapa nabi lahu krana syair utawa wa ma yanbaghi ora pantes sapa syair lahu keduwe nabi. Ini sami diwolak-walik sami. Pokoke ad-dhamir fit dhamir. Faman lam ya'rif ad-dhamir falaysa lahu dhamir. Dadi dhamir ning ati, sing ora roh dhamir ora di ati. Mulane lan kula bolak-balik cerita Mbah Karim gurune Mbah Mun, anggere mana bawa te mengkono kula lahu kedhe mengkono wa bilan kelan mengkono. Dadi ngenakno santrine. Sampeyan nak ngorek ra iso ya. Wadhalika te mengkono-mengkono iku ya lahu kedhe mengkono bi mengkono. Agar ditakoki dari ad-dhamir beda dhamir ning ati. Angger gak duwe ati ya ora duwe, gak roh dhamir gak duwe ati. Nah, Mbah Zubair abe Mbah Mun seneng ngrujukno dhamir. Dadi 17. Hu ning ndi lahu. Kowe milih ndi? Milih sing jelas apa sing ora jelas? Jangan-jangan kowe ora iso mergo anut mazhab Mbah Karim. Apa ora iso asli? Mulane kula bolak-balik cerita. Jadi teng kitab-kitab ageng ini ono anekdot wae. Jadi ada orang Syiah debat sama orang Sunni, Ali dan Abu Bakar itu hebat mana? Iku kan sama-sama ekstrim, Sunni sama apa? Syiah. Terus ono ulama itu dakik itu ya beling tapi pinter, atau pinter tapi beling itu jenis dakik cara Jawa. Lalu menurut jenengan siapa? Dijawab man kanat bintuhu tahtahu. Orang yang putrinya ada di bawahnya. Pikirannya wong Syiah itu Ali, mergo putrine Nabi ada di bawah Ali. Wong Arab nak darani bojo iku tahta apa? Wong Syiah keplok-keplok hure jagoku menang. Mergo man iku wong kanat kang ana sapa bintuhu putrane Nabi ku tahtahu ana ing kekuasaane man. Berarti sapa? Ali. Mergo Ali duwe Fatimah. Sing ahli sunnah ya keplok-keplok hure menang Abu Bakar. Mergo namanani man iku wong kanat kang ana apa bintu anak iman iku tahtahu ngisore Nabi sapa? Aisyah. Lah ya orang yang putrinya di bawah Nabi sapa? Aisyah. Berarti sing menang sapa? Abu Bakar. Di situ oleh mana nih orang yang putrinya Nabi di bawahnya berarti Ali. Padha keploke. Sing jawab wis mulai. Sing jawab wis mulai. Mereka mau ad-dhamir. Rafa man kanat bintuhu tahta. Ya apa? Man kanat bintuhu tahta. Rujuke ya mbok. Nak sing pro Ali man iku wong kanat kang ana sapa bintu putrane Kanjeng Nabi, putrine Kanjeng Nabi tahtahu ana ing ngisore man sapa? Ali. Nak sing Sunni man iku wong kanat kang ana sapa bintu anake man iku tahtahu ngisore Nabi sapa? Abu Bakar, mergo Aisyah. Padha keploke terus mulai bar ad-dhamir bidhamir. Wis kok ngono, lan Bapak Bagilas pokoke nabi iku ora pantes iso syair. Utawa syair ora pantes gawe Kanjeng. Pokoke maknane nabi iku ora tukang syair. Angel temen ngaji mbek kuwi ya angel nerangno bisa. Wah, ya amit-amit tenan. Jadi cobane wong alim di murid ra paham. Tapi ke di murid paham terus ngelamak ya coba. Satu ora paham cara aku. Nah, iku yakin, sampean ra paham ibu botok. Asline paham, yakin. Tuh di mungkin. Terus Radun di kalim ya. Lha kok ora ono. Wa ma yanbaghi terus in huwa ya. In huwa illa dzikrun. In huwa ora ana utawi apa sing digawa Kanjeng Nabi. Elesa tegese ora ana apa alladzi perkara ata kang teka sapa Muhammad bi iklan mah ora ana iku illa dzikrun kecuali peringatan. Idzatun tegese nasihat. Enggak ada yang dibawa Nabi kecuali hanya berupa nasihat. Mana ora syair, memang Quran bener-bener nasihat. Wa Qur'an lan Qur'an mubinun kang jelas. Mutirun tegese kang jelas lil ahkami maring pira-pira hukum wa ghairi lan liyane ahkam. Liung ziro. Kira kita napa? Liung ziro napa liung ziro? Kula nu kakean maca sab'ah malah kadang lali pira asing kita. Oh, liung ziro. Apa kan kena yasinan? Wa ma yanbaghilah in huwa illa dzikru wa Qur'anum liung ziro ta liung ziro. Liung ziro supaya ngekeki peringatan apa Quran utawa ngekeki peringatan sapa Kanjeng Nabi bil ya iklan ya wa ta ilan ta. Ngekeki peringatan bihi iklan Quran. Berarti liung ziro supaya ngekeki peringatan sapa Rasulullah bihi kelawan Quran. Nak litung ziro supaya ngekeki peringatan sira Muhammad bihi kelawan Quran. Ya, dadi nak litung ziro berarti lil khitab. Nak iya berarti mudzakkar napa? Ghaib. Tapi dhamire padha-padha Kanjeng Nabi. Kowe ngekeki peringatan man ing wong kana kang ana sapa man hayyan iku urip. Maksudnya urip iku iso mikir mau. Nak khase wong urip ku roh, khase wong mati gak roh. Berarti wong sing ora roh kebenaran hakikate mati. Nak sing roh kebenaran hakikate urip. Wis do pinter ngono. Yo khase wong urip iku roh. Khase wong mati ora roh. Lah wong kafir ora roh kebenaran berarti mati. Mulane kadang wong kafir diistilahno Pangeran wal mauta. Wong mati. Tapi khase urip roh. Wong Islam roh kebenaran. Berarti wong Islam urip. Lah sing oleh sing gelem nampa peringatan iku sing urip. Iku jenenge liyundzira man kana hayyan. Manane hayyan iku urip. Manane urip iku yaqilu tegese iso angen-angen sapa man ma ing perkara yukhotabu kang den khitab sapa wong bi iklan ma. La wahum utawi man kana hayyan iku almu minun. Wa yahiqqa lan dadi nyata apa alqaulu titah adab bil adab iklan siksa alal kafirin. Mergo wahum de al kafirun kal mayitin kaya dene wong mati. Mergo ora kenal Pangerane. Mergo wau khase wong urip roh. Khase wong mati roh. Roh. Lah saiki nak ra roh langit bumi we diarani mati, apa meneh ra roh Pangeran. Zat sing super penting malah buyute mati. Lah wahum te al kafirun kal mayitin kaya dene wong mati. Manane la yaqiluna tegese ra iso angen-angen utawa ora roh sapa al kafirun ma ing perkara yukhotabuna kang den khitabi sapa kafirun iklan mangko. Ya demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.